Surat lawas. Nalika langit sore ngetokake semburat abang, angin semilir ngusap pipi. Ana sawijining omah tuwa ing pinggir desa. Ing emper omah lungguh sawijining wanita sepuh, Saras jenenge. Rambute sampun memutih, nanging mripate isih nggawa cahya lembut saka kenangan sing ora nate mati. Ing pangkuwane ana siji surat lawas, wis kekuningan lan mambu kertas lawas sing garing. Surat iku digulung nganggo pita biru sing wis pudar, tandha wektu wis suwe banget lumaku. Saben sore Sarah tansah maca surat kuwi kanthi alon, lirih lan saben tembunge kaya nggugah rasa sing wis suwe disimpen. Ing sacedhakake Nadia putrine nyawang ibune kanthi rasa penasaran lan empati. Nadia, ibu, menapa punika surat saking tiyang sing nate ibu tresnani? Saras mesem lirih. Inggih nak, saking tiyang sing nate mari rasa tresna kanthi tulus nanging ora nate njaluk bali. Tiyang sing mung pengin mirsani kula bahagia senajan boten bareng. Nalika wingi teka, udan alon tumiba, nutul kaca jendela kaya swara kenangan sing njaluk mlebu. Saras nyawang surat iku banjur nutup mripate. Atine bali mlaku menyang jaman enome. Nalika semana, Saras enom iku wanedya sing sregep lan sumanak. Ing desa piyambakipun kagungan kanca reket Jati asmane. Jati nom-nomon prasaja. Tukang kayu sing tangguh nanging alus budi. Wong loro kuwi kerep bareng, dolan ing pinggir kali, nyekal manuk ing sawah, ngguyu bareng ngrembung urip lan impen. Nalika Saras nyambut gawe ing sawah, Jati kerep marani nggawa banyu lan panganan. Ana rasa sing ora tau diucapake nanging katon cetha ing panyawangi. Tresna sing wening sing ora butuh tembungan kang diucapake. Nanging sawijining dina, kabar teka saka wong tuwa. Saras dipundhut dadi garwane priya sugih saka kutha. Saras ngerti, rasa lan kewajiban ora tansah saged dadi siji. Nalika Jati krungu kabar kuwi, piyambakipun ora nesu, ora nangis, mung sowan sepisan nggawa ukiran tangan dhewe lan sak surat lawas. Ing ukiran kayu kuwi ana tulisan alus. Tresna iki ora kudu duwe, sing penting bisa njaga rasa. Lan ing surate Jati nulis nganggo tembung sing ternyuh. Saras, menawi dalan uripmu ora ana panggonan kanggo aku, mugi rasa iki saged dados angin kang tansah ngelus panjenengan. Aku ora njaluk bali, ora njaluk pepanggihan, cukup panjenengan bahagia. Iku wis luwih saka cukup.